aku itu bakal tukul apa wae sing sedya sebab rusane sikilku kaya dene bolosen sun gedruke sikilku kaku turu aja kono gumul yen sejatine bumiku bakal ngrembuyung ing ngene saben sun gedruk bumi iki bumi grobogan lemah kuasane Gusti kang kudu kita petri sebab bumi iki sing nukulake priyagung luhur ing tanah Jawa. Sun gedruk kaping telu ateges kita wis siaga sambarang bakal nguntarake apa kang sindya ing grobogan. Aja kuwatir, aja kuwatir kakang, aja kuwatir mitra, aja kuwatir sedulur lan punggawa, kita panjen siaga kanggo bumi ku ketang amung sak dulit paribasane tetep piguna kanggo bebraya. Nanging aku wis kabuka dalan sing cetha, dalan sing padhang kanggo jangkah rumahku ing grobogan. Hayo, hayo kadang sedulur mitra barang punggung. Kita buka dodo mabur ingkang kosong. Para punggung, kita wis siaga kanthi sendika kanthi sikil jumangkah ampa dawana kita. Karben bumi iki tetep kuncal. Sun gedruk sikil iki kaping telu kekuatanku lan golok kanca tansah sumadyo mangun praja ing grobogan. Sun gedruk sikilku kaping bolo sewu sengkut rumahku holo besun golbae